Iya. Oke, silakan, sudah siap Bung Yono, langsung saja. Kunto Digital Production Photo Studio, dan juga ada koordinator Bung Orekom atau Muji yang setia tentunya gabung kerja bareng R Plus Music Entertainment. Nuansa lembut, nuansa kalem hadir terlebih dahulu untuk boleh menyejukkan suasana siang panas hari ini. Apote wong nandang tresno tak bilani nganti tekan pati, tresno kumung kanggo ndika kusumo ayu kang berati, awan wengi ora bisa lali tansah eling semu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding seliramu. Apa te wong nandang sudra tak nulus ora dipercaya, wong tuwa ngombar sujana tansah ngira aku wong durjana, pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul baritasan turu klesetan uripku tansah jedak pacoban. Sahayu tak enteni lilane wong tuwa kemareng kowe sing sabar yo tresnaku hingga tembe mburi bakal hadapi duweku duh Gusti kang bahasan yen to awan ora doyan mangan, yen to pinujun dalu ora lali turu, tansah kelingan tansah kemutan esem ucah ayu sing saiki wis adoh ning paran bahasan mbok kapan bisa ketemu maneh, ning rasa tresno iki ora bakal ilang, bahasan fotomu isih tak simpen oneng dompetku, bahasan semen latimu tansah kelingan sak jroning pikirku. Apa te wong nandang tresno tresno tulus ora dipercaya, wong tuwa ngombar sujana akan sahira aku wong durjana, pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul paribasan aturu klesetan uripku tansah cedhak pacoban.
Tetap tak